Sing tak sayang mubeng mider anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang klayang-klayang tak sawang menclok ning ngepang kegancangan tak ringgik so kaduan sarwi ngoceh dheweke ngawe penclokan wela kae tak jaluk mbok aja ngecek godang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manis ibu bunga yen klakon nyanding dheweke ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendeng atiku sang saya ndodrong tak sranane son